sinom. Ya. Mbak Din ku sik. Ah, Mbak Din ku mau limbukan wis geradakan saiki sing gitu. Hah? Hah? Pripun? Mandarin. Udah biasa wae lugu mawon. Parijoto boleh, nyamat boleh. Ya. Go sing kasepuan riyin. Ah. Napa Mbak Dinku? Slendro napa belok? Slendro mawon. Slendro, ya. Senggak ini sing kompak. Heeh. Yo, mangga Mbak Den. Heeh. Kaya ning rupa tumrape wong tanah ora kasusu sawae jembar-jembar parine lamu-lamu ugi ngaturaken panuwun kagem para sutresna Buddha ingkang tasih nenggani wonten ing lokasi. Mugi salam pambuka kena kanggo jampi saya tombo kesel. Lajengaken Mbak Denku. Ayo. Swara suling kumandang swarane ketan bali kulon apa satyane kalakon Nambahan seno ora papa re orang aring kudu eling sing peparing kabeh kuwi mung titipan ngono ya Le ayo ya lajeng Mbak Den kapati hamar malah minggu kota Solo panjangane eyo sujanji nesen monggo rukun apa ora mampir uga salam-salam sing isih memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media live streamingnya setel kopine di jok ayo udute sumet nyetele ning ngarep teras buri udan-udan. Gak no sik nyetel radio sik. Lah ora nek radione apa sing disamber. Yo. Pirapsa tapa tulit kapenang utine tuku brambang imbuhe tumbar nanggap wayang dalan Mas Akbar murah tur meriah api ing siang raga
gelar kosong ning latar jembar Astabrata dalange Mas Akbar ganteng tur sumunar. Baleni Mas, baleni. Ya. 1 2 3 4 ya. Nata klasa ning latar jembar Astabrata dalange Mas Akbar ganteng tur sumunar. Sip. Iya, bonus. lanjut. Ndak ke? Heeh. Pabrik sing padha prihatin jangan ngesuk jangan mepet-mepet tias sing kaset biyen cilikanku belajar dalang biyen nyetel kaset nek wis Sinom Parijata Mbah Hanom mudhun Mas Bayu munggah. Wah. Lah nek iki aku mudhun cemplon munggah. Iya. Untuk nelakon. Lakone dhewe ra karuan ya. Iya. Nah, yo saiki aku pengen yo Dik Sinta berdiri didampingi kalian Mbak Sulis. Oh, Mbak Sulis jarang ketemu kok ya kudu teduk. Yo. Selamat pagi Dik Sinta. Selamat pagi Mas Akbar. Selamat pagi Mbak Sulis. Selamat pagi Dek Akbar. Iya. Nek Dik Sinta nembe sepisane iki ketemu Mbak Sulis iki. Nggih, jan cantik ya ram iki. Dek Sinta juga cantik. Niki Mbak Sulis agar nge-live TikTok iki mesti apa? Aku masuk terus memberikan gip-gip mesti. Alah emah wong gip mek gur mawar melecik kok bangga iki lho. Wis penting kan ora ketang sithik nyiprat-nyiprati ngono lho. Ya aja mawar melecik paling ora ki donat ngono lho. Ya, angger tak give ae. Lah kok gur mawar dalah kok gur mawar. Ya mawar ge melecik. Lah kan mawar kan malah romantis to, Mbak. Ya. Romantis apa nyekar? Gimana Mbak Sulis kesan pesannya dari anu lho nggih Astabrata belajar sedoyo. Nggih sami kula nggih bar. Nggih niki sedaya nggih ajar golek duit to? Nggih. Nek sedaya semangat, kompak. Nggih. Luar biasa. Ampun kapok pokoknya nggih. Kapok kula. Wah. Lah wong mboten jenengan jengleng kok wawok. Tapi umpama lho ya, upama aku dijengleng Dek Akbar ngono kira-kira kok kuciwa. Lah kok kuciwa? Lah mek gur maknit. Lho ngaten niku. Ngaten niku tergantung umur-umurane lho, Mbak. Gitu to. Lah panjenengane pun di atas kula. Masih jauh jenengan umure pinten? 40 pinten? Mangkleke. Lho. Blitare metu mangkleke, heeh. Kene sik 30 Pira? 30 pira? 35. Lho ayo kan kula nembe 24 lho, 10 tahun lebih lho. Lho niku pas berarti. Lho lha ki mami jengleng kan maknil iki mergo kebak ing tata krama. Ngono upamane panjenengan gitu. sak leting kula atau umur di bawah saya nggih tak jangkah tenan. Ngono. Tapi aku sukane sing kayak mesin jahit itu loh, nil. Oh ngaten nggih. Vektor niku nil sing nyiter niku. Anu Dek Sinta kali Mbak Sulis bawa anu lho. Mamanesmu. Oh, Sinom Grandel. Grandel nek sing ngarani Slobok. Nggih. Napa Dek Piktar pengen bawa? Pengen bawa niki kadose. Mendampingi dua ini piye? Niki kalau panggil Dek Piktar niki pun dangu niki Mas Akbar. Nggih. Tang panggunge sinten? Ten panggunge Ki Alek. Wow, maktan.
Magetan. Kata Dek, suarane apik, jogetane apik niki. Sing elek wonge. Loh, ganteng loh Mas. Oh ganteng nggih. Gantengnya kaya ngene kok. Nek ngene ketok elek ning kok cedak, dicedaki dimatni tenanan. Muka. Ayo siapa dulu? Cinta dulu, cinta dulu. Ayo, ayo Dek. Jan. Cakepane napa niki? Memanismu aja ya. Iya. Memanismu. Nanti kalau cakepan lain kakak nggak bisa. Saya juga nggak bisa. Iya. Memanismu. Sapa muni kakak tua iku? Yu Deni lambene njaluk dikekrek. Kok kayak aneh. Memanismu kanggo jiwa Suantane kok sae. Jenengan putrane sinten lho, Dek? kula putrane Bu Parsinem. Oh. Niku Niki putrane to, Bu? Ya ampun lah, ya Allah. priayi kok oleh supan ngono. Ya kayak aku ya, Mas. Nggih no. Ya. Asta berarti sopan sedoyo kok. Oh, maksudnya niku apalagi sinden-sindennya selalu menjaga norma. Tenan no. Niku saestu Dek Akbar. Kalau mau kan Bu nembe maem. Pas nyinden dijalehne. Kula baleni malih nggih, Dek. Oh, arep anu dari ku to? Nggih. Oh, Kula baleni malih. nggih. Jangan. Urung niku Mbak Denko niku. Napa? Pas kula dolan omahe nyuwun sewu ketoke nembe butuh kali bojone. Terus Kula namu wonten anu badhe nembusi tanggapan, nemoni Mbak Denko. Terus bar wis perlu kula rampung, ngatene Mbak Denko mlebu kamar neh. Kula baleni neh nggih, Dik. Walah. yalah. Kok ora mbok susul to, Dek? Ndak ngerekam aku. Ayo Mbak Sulis. Hakem weru citing gali Yo, oper. Nyatu yo apik lho suarane. Nyatu. Allah Allah. Janeh nekno sesuk. Iya. Sesuk ora SGI sesuk. SGI. Apa itu? Bu apa? Susu Gedi Indonesia. Masa aku mbok potong 500? Ora. Aku lorong jelas. Maksudnya susu vitamin itu loh. Iya, susu kental itu manis. Apa itu kental-kentul? Kok langgame apa iki biasane? Ali-ali ya langgame. Monggo nderek. Ali-ali wae. Yuk, Sin. upama munduta ragni Ya. Terus Mbak Sulis? Sinta?
ibarat wong numpak perahu Wakung nggih, Mbak. Blitare wakung lho. Bakung, bakung. Nggih. Bakung gunung kene niku. Lho, nggih no. Wah, iki kapan-kapan kula tak mriko. Ajeng saestu. Nggih. kula ning bandaran lho Mas Wakung iki. Wis. Bakung nggih. Nggih, Bakung. kapan-kapan tak mriko. Nggih Wah, monggo jan. pinara. Nggih, ya. Ayo. Sepira Mas? Lu mampah tanpa welah. Sinta? Ning madyane jala nitri. Maaf tipu Mas. Ya, Nitri. kayak ngetik ya. Jalani dia Iya nggih, ngapunten nggih Tante. Wah iki. Ngedukne rego celuk tante. Tante lho. Aduh Kakak. Iya Kakak. Apa? Apa tor? Wah, ngremehne Mbak niku. Mula diarani kakekane lho kali Victor niku. Gawa mulih Mbak kata niku. Oh, asal to niki di. Angsal niku Angsal. sirah diketok dadine gantungan kunci. Oke. Adai kresek mawon. Yuk, telaske. Temagunjing hanggenjang ning pagulingan. Ali-ali ya Desita ya. Nggih. Oke, sama bersama Mbak Selis. Ayo, buka celuk, monggo. Dadekke, yo. Ngagema ali-aliku pamrih aja lali marang aku latihan kula mboten melu esoke merasanono laladenku Nadyan kembane saloka emane among tansah damel coba iki embane kancana pamriye tansah manggiya raja yen nganti ilang mripate jarene nama iro beda yen nganti tinggo wong seje besok wis semong sapa Nah. Lanjut, Mbak Zulis. pilihanku meripat biru pamriye meresulistya
ingkang warni yen takon isi atiku besuke bersanono Katur dulur-dulur FMA ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. FMA fan militan Asta Brata ngaturaken panuwun. Ya, masuk. damel suwa niki hambane kancana pamriye tansah manggiya balani neh Mas. Napa? Niku sing dahar niku lho. Wah, ngono niku baku niku, pengerawit baku niku. Oh ngoten. Nggih. Pengrawitin jenengan kok jan elok sanget. Elok napa lho? Nem-nem masih kecil-kecil tapi pinter. Ngoten lho Mas. Nggih, imut-imut nggih. Imut. Niku golongane pembalung niku imut-imut. Nggih, imut, ireng kumut-kumut. Nggih. Terus mau dintekke? Heeh. Pilihanku meripat biru pambriye bresulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke mirsanono ali Terima kasih Mbak Sulis dan sami-sami Mas Akbar. Ya, sampun ngaturi ali-ali. Ya.
iki diunggah nih tempone. Baul. Jumeneng spot ijo. Selamat pagi Mbak Aul. Selamat pagi Mas Akbar. Ya, sampun leren? Sampun Dahar? Sampun Ya, saiki sing apa Mbak? Sing musik Mbak? Sing Yo, musik. Suasanane terangkat. Ayo. Apa monggo Mardika? Apa? Ya. Puspitonolo ya. Oke, Mas boleh. ya. Puspitonolo ya. Mas Tris dan teman-teman. Ya. Puspitonolo. Coba kaya ngapa? Celorot, hatike yo. Ya. Mas Karis. Ayo temani aku di sini. Iya. Kali ini nggak pitik-pitian. Puspitonolo Spesial untuk Kaliboto. Iya. Asta Brata. Sarengan Terima kasih. Jagat, kat tresno.
Pitonolo nggih. Nggih. Ya. Terakhir, yo. Mbak Yopika. Ayo, spoti. Ayo. Sing kompak, Ayo. La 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 la. La la la. Selamat pagi Wilujeng Enjing Mbak Yopika. Nggih sugeng enjing Mas Akbar. Ya, dereng ngantuk to Mbak Yu? Alhamdulillah dereng. Ayo sing musik yo, nanjake sing musik apa? Mbak Yu. Ini niki duet ngoten pripun? Ah, boleh, yo. Mas Pikcrot. Oh, ya. Kalih kula nggo Mas. Apa Mas Cemplon? Cemplane. Cemplane tak sawer. Ayo Mas Cemplon. Ayo. Ayo. Gak iso. Jare mau ning pondokan jare Mbak Yopika kok duet karo aku lho. Apa ngono kuwi Pika? Ngono Sapa? kuwi. Cemplone. Cemplon Mas. Weh la kok kewanen. Engko pokoke aku nek gak mbok celuk aku mutung jarene. Ya. Wani ora ayo. Monggo Mas Cemplon. Yo nanti cepoti toh. Ayo, cepat yo, Pak Cemplon, yo. Yo. Joget. Saisamu apa lagu duet ngono. Oke, Rio. Yo iki sing diteni. Oke. Oke, petan. Kamu saya nambahi bangun dasar ayo lanceraku Oke. ora bakal hatiku tapi komeng mesem satiti aku Oke. Penak to. Ya Allah. Udah. Bisa. Ya. Lah, ya nih. Yo, tak. Wes aku nyawang kok ora mentolo aku. Oh. Apa iki? Lagune saisamu sing musik Yo, apa? apa Mas Cemplon? So. Heeh. Apa? Telan. Saisamu wis to sing duet apa? Jambu alas kena, rondo kempling kena. Oh. Ndang apa? Oh. Sakit rindu kena. Oh, wake lho duet iki. Heeh. Cinta tak terpisahkan. Ngono. Nggih pun. Suara Cinta tak terpisahkan. Insyaallah saja. Mang bisiki aku Yopika ning Pripun? isor. Nggih. Aku kok tak duet karo Yopika ya. Heeh, ya. Apa duet apa? Anu kuwi lho sing Siang Pantoro Ratri kuwi lho. Oh, Duet malah suluk. sendirian. Duet sendon itu. Wes kuwi lho, maca ndak apa-apa. Gacek.
Oke. Sesarengan kalian Cemplon Musika. Mas Cemplon, jangan tinggalkan aku ya Mas. Pokoknya tetap setia karo aku ya Mas. Yo. Sehidup semati tanpa ono ilang rasa sayangmu sudah Hey yo. Bapak Ibu akan datang malam meninggal saya. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Say, Mas Cemplon. Asta Brata. Engko malah kejegat kok.
jengkel malah salim itu. Ya, tak kira kok lon mbah jan wis. Ya, Matur suwun. ya, luar. Iso bake. Heeh. Lho lha ning ndi we? Kowe ning ndi wong nutupe lakon kok. Iya. Ya. Kripik gedang kripik telo. Sithik edang